Mergawe maneh mergawe terus. Assalamualaikum, kembali lagi di mini vlog Mamai Apil. Kegiatan setiap hari jualan seblak prasmanan. Video diambil pas hari Jumat kemarin ya bes. Iki iku oleh pesenan mie gacor. Yo sebangsa mie level ngono ku lho bes, cuma tak jenengno mie gacor. Lah iki oleh pesenan 30 porsi untuk acara ulang tahun nanggone pondok. Sing pertama dilakoni iku mau goreng baksone. Iki bakso iku digawe topping nanggone jerone mie. Bakso niki mang 30 biji wis tak gorengi kabeh, melanjut ngumpakno sing digawe nggodhoki emine. Karo menunggu banyune iku mau humub, kita persiapkan bumbu-bumbu untuk mie gacore. Bumbune mie gacor iku akeh bes. Kadang aku nek ngladeni ngene iki lek gak tak jejerno bumbune iku kadang lali. Mangkane pas prepare dibuka iku mau bumbu mie gacor iku mau tak jejer nanggone meja nek wayah bumboni ben gak ono sing ketinggalan. Bumbune wis lengkap kabeh, ojo lali diudek dhisik ya bes. Ya ben apa ya ben krasa ben tercampur rata kabeh. Bumbune mari diudek dijegurno pentole dhisik. Ditinggal umek ana bumbuke, ternyata banyune iki mau wis humub dan ini ku godokan kedua. Sing pertama mau gak sampai kesepil soale wong ladeni sing liyane. Videone dipersingkat saja lah, iki njlalae wis diterén nanggone mangkoke kabeh bar ngono diaduk ruwata ben tercampur. Dan iki mbakku juga melu ngladeni soale iki selak awan dan selak apene udan. Iki engko ngeterno nanggone pondok. Mangkane iki mau diewangi ben nang cepet dadi, ben nang cepet diterno nanggone pondoke. Iki mau lek wis diudek koyo ngene, diterén nanggone styrofoam sing kecil. Iki sebagian wis tertata rapi nanggone meja dan sebagian isek dimasak nanggone mburi. Soale engko karo ngenteni sing mburi kita sambi ngekei topping dure. Topping sing pertama iku dikei ayam blenderan, sing kedua dikei bawang goreng dan iki karek ngekei pangsite. Toppingnya wis muari kabeh, setelah itu kita tutup satu persatu dan pada akhirnya wis tertutup kabeh. Sisa satu iki mang sing durung tutupan ternyata pangsite isek kurang.